jomblo kok dhewe jomblo ae. Ya Allah, andaikan uripe aku iki kaya Korea. Bapak intip. Gitu. Ganteng, ayu, ketemu pacaran tadi nang kowe jomblo. Aku kira jomblo ya, sorry, jo ngasih. Berbeda keyakinan ae. Maksudnya? Yo, aku yakin karo Mase, malah Mase yakin karo Mio. Jodoh tidak sampai. Ngice. Sika. Kok ngece? Aja ngono, pada wong jomblo rasa ngece. Ngene-ngene yo arek ayu ning ora payu. Kak Noki yo dirubah Siti. Apane? Yo awake. Ojo latah. Ora iso. Ora iso. Iya ora iso. Ora iso. Ya ora iso wis kok konone, saka bayi saka ora. Skoro. Hei, koplok. Ora latah. Ora asiram ge ya Allah. Sing aku ayu lah kowe. Tomboy lanang totok. Ngece. Rambemu dan mikir. Ora tomboy ya iki. Kurang sejumat. Ning koyo lanang. Podhong to koyone, untung pitiran melu lanang. Bisa dong, burung. Sing kano jomblo mandang era iso. Kowe jomblo yang tahun sih? Yo gak sedilit. Iya berapa lama? 6 tahun gak. Sedikit, kayak ngerti aku. Kayak aku 10 tahun jenis. Selama 6 tahun ini ora duwe cerita cewek. Cewek, cowok, salah. Yo Gue piye? Yo sing penting ki seiman. Heeh. Tanggung jawab. Ora kudu sugih sih. Tanggung karo jawab. Yo ngono kuwi lah. Ora kudu sugih. Lanjut. Yo sing penting ki tegali ombo. Jembar-jembar. Ya ora. Ane nang sok nang desa ya sugih. Nek kriteriamu piye? Kriteria aku rasa mulut. Sing paling ganteng. Kaya Korea. Ngimpi jane. Ya ora wong aku ayu, arek aku lemu, arek aku latah. Ayu apa? Rupane kaya persan kelek. Ayu. Akeh sing ngomong ayu nang kontene aku. Jare lemu ning ayu arek piye. Ngene-ngene iki to, perawatan nganggo nang salon. Nang salon ngerti po ora? Nang salon. Nek kok ora payu-payu. Kutukan mungkin. Kutukan opo? Ilahi no azab. Lebay kita jomblo. Lebay kita jomblo. Coplok. Ada caramu? Latah meneh. Nek caramu meh gebet cowok piye? Kira-kira. Dating. Nek gebet nek urung ketemu kan nggak bisa. Jadi harus ketemu dulu. Dating. Romantisan kesuwen. Terus sekarang Hayo nek aku ketemu langsung tak mbak. caplok. Ngene iki. Baby syak baby syak. Kapan rapi? Kapan rapi? Lanang ra duwe kok kapan rapi? Kapan rapi? Dek kok kaya ngono sih? Kaya nek gek nanggon apa bodo-bodonge lho nek ngumpul keluarga. Kapan nikah? Maybe yes. Yo ora pitakon sing paling ngeri meneh. Maybe yes. Arek rapi karo opo? Karo kanu. Pohon pisang. Ora karo sopo ning karo opo? Karo pohon pisang. Yo dolanane karo gedang. Aku tak sing golek lanang. Perjanjian ketemu langsung caplok. Deal? Kaya barongan ha. Dek mau jarene langsung embat, berarti langsung caplok kaya baby shark ngono kuwi, kaya baby shark. Baby shark. Ayo aku latah. Wes ah.
tuwa sing penting ora penyakitan. Oh, si arek mati, jo tegale. Oh,